Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Slamet Arpon Arek Ponorogo. Ini guys, ceritanya aku ki lagi sowan ngene simbah. Simbah ketemu gede. Mriki lho, Mbah. Jagongan karo aku kene no suwi ra cetok ae. Lah kok kagambar kae to. Lah kan gambar ora Mbah. Ya ora apa-apa to, Mbah. Ya ora apa-apa. Mbah lucu, guys. Ceritane iki aku iki dodolan, guys, dodolan sayur. Lah mbah iki mbuh ayo tak kaya tak anggap mbahku dhewe. Wong iki terus yo apik yo. Nek aku gak rene iki ngertakne ae. Aku yo penasaran iki karo mbah iki yo. Asline piye, kadhane pripun-pripun. Dan aku krungu jare mbah iki urip dhewe. Urip dhewe nek omah iki. Aku ngarep takok-takok. Kau hidupan yang baik, kisah yang baik, gimana? Gitu. Entah ambil dulu ya orang kita uang tuwek garing kuru, arek balung nak. Ini pun mbak kabar mbak. Katang pulau, ngapuran ngapuranan aku tuh anak waktu rep. Nggih, kula dongane, Mbah. Nggih, njenengan tak dongakne lebakulan lancar. Amin. Laris manis. Nek wis sanggup sekolah anake, nek wis sanggup gadah. Kurang wis sanggup bocah sekolah. Nggih. Lha ngono ku isane wong kuwi isane nyapa. Nah, niki guys, Mbah. Mbah namine sinten? Wiji. Mbah Wiji. Yo, alah ngono to king keke. Niki teng pundi Mbah daerah? Daerah pundi Mbah? Iki Kapuran. Daerah Kapuran ya. Kapuran. Senes Ndaralim. Udu Ndaralim ke kono wates kae lu Ndaralim ke ning watese lu. Desa Kapuran. Metumu ngendi metumu kretek Ndaralim apa kretek kene? Kula wau medal ki anu ler mriko, Mbak. Wasune mangke metune metumu menang kok kidul. Nggih. Yo. Kene nek sateran ya metune ya menang kono nek sateran nek guru Pak motor cilik ngene ya metu Ndaralim 12 ngetan kok Kendal kene nek guru numpak unek tak siang kan nek numpak motor ya metu. Nah ini guys, mbak sing tak ceritane mau wong e sik wakas sik suwehat. Umur pinten, Mbak? Lah mbah kok padha umur lho. Ora jauh umur, Mas aku kok. Kira-kira pinten kelahiran tahun pinten? Prayo 70-an, prayo punjul wong kono ku jare umure 75. Gak karo aku jare tuwe, aku jare mbokku. Oh, nggih nggih nggih. Jaman jaman udan awu bu yen malah kowe rong sik tangeh wong tak tekoni ngono kowe sor-sor ya sak dadaku mbuh rada udan awu mbah aku udan awu wis gedhe biyen udan awu cuma lagi gunung merapetan kono kuwat nang iki sinau pirang-pirang puluh taune gendeng wis awu tok wis terus nah aku udan awu nek pindho udan awu pindho udan awu ke pindho. Jaman gamblong kowe kelingan ora mboten Mbah jaman gamblonge kaku. Wis jaman gamblong niku napa, Mbak? Jaman gamblong ora nek panganan yo, Mas. Ya Allah, nek critane saiki ora nangis. Ora ning panganan belas jagung, telo, pari pangan iku. Ora ning panganan. Lah, gamblong niku panganan apa napa, Mbak? Dijenenge gamblong ki sing jenenge yo wong-wong kuwi enenge jenenge gamblong kuwi ora ning panganan. Paceklik ngoten to, Mbak. Ora mitrimo paceklik wong jaman gegak jenenge ya kuwi to. Lah jenenge wong tuwa jaman gamblong ora kuwi paceklik. Luwe paceklik pun, Mbak, ngoten niku, Mbak. Bareng ora ning panganan suwek kuwi wong ki gur kon mangan suwek mangan telo pangan tikus jagung pangan tikus. Sembuarang pangan tikus pari, kata, pangan iya. Tikus arak-arak rasa bae ne. Tenanan turut nyukan ngene iki. Gek wong ki bodho gawe iki sange blebel kang walah oleh sak bumbu. Taun pinten? Taun mbuh aku ki wong ora sekolah lho, ora jowo taun, ora jowo apa mbuh. Bareng ngono Pak Anu semilak, semilak mbak nyoteni panganan, nyoteni pari, nyoteni jagung semilak tikus wis. Ilah ora sak bae nek tikus kene sing giring jerae critane wong tuwa dhewe. Nggih nggih nggih. Wong ki sing dipangan anu wit kate iki diketokke dijojoi dadi panganan.
terus wit gebang, gebang kupus kuwi lho, diketok. Gebang niku napa, Mbak? Gebang kaya ning nggih anu tali gebang kuwi tegalan kuwi lho. Oh. Kuwi ke diketok ya dicukuk pondoke dhuwur, dijojoi, dijojoi dicukuk patine ra kono ki ra nangke piye. Mboten enten gaplek to, Mbak? Ora, Neng. Gaplek opo lho? Panganane wong ke golek wong sing bakul-bakul kuwi tuku kule teloke nyang gangkrang ngono, pas sandang nang kulon neh sik kulon neh. Kuwi oleh kulit telok kuwi jenenge lan jenenge jenggi. Digelpungi semene-mene ngono gak dideplok kuwi gak toko omah berarti kru-kru tuku secingkir-secingkir. Lah kali tembol pian gak digeke di nyangga yang wong kene gak oleh blegur gak kali yang pra blegur. Wis ora kali ngang blegur ke lembut semene-mene gak ngepom sak cingkir ngono gak esok diolahi kuwi lho. Mate ning panganan yo teneng panganan. Kuwi kapus gedhe aku gak sok sok wis ora gamblang wis ngilak mun aku nang mbok kuwi dadekne manten yo kuwi. Yo ngamun sampe dik piye tenang nrimat, Mas. Dik pian ge sandangan ngoreneng panganan ngoreneng bocah aku tenanan. Ya terus pripun, Mbak? Mbok ndamel napa, Mbak? Dong ana panganan nang sandang. Gak wong ge ngene. Kan eneng tapuk iki digadakne dik ngono terus dipisah ngono. Tapuk damel napa? Engko suwe-suwe di dading ku nek lek di tenun nggih kae pape nggih kae suwal kekelinga kok ngono jale kok ngono tenan kapuk niku nggih Mbak kapuk kapas nggih utang-utang dimar kuwi dhek pian tau blek to nggih iki di pisar ngono dawa terus di kanteh nganteh ngono kae lho kok gak nang tipi eneng lho gak mau terus dadi bola gak terus di tenun mbak terus wong kuwi enek gebang-gebang kuwi gebang-gebang kuwi bodo dibesuk ngono ditenun kok ngono glek-glek ngono gak didadekne bagor koyo sak ngono kuwi lho gak didol nang pasar sing rupane wong parang kuwi oleh panganan tuku oleh gaplek oleh nyang pasar adol kok mungki oleh lombok oleh anggel kok ngono kuwi nek wong kene kapuran kene iki kapuran pantali yo ngono gak matur eneng plastik-plastik kuwi dadine ngonoke wis ora anu ora payu sing rupane wong parang kono sing rupane sampai riyen waktu Indonesia merdeka niku pun lahir, Mbak. Lah kuwisan Indonesia Raya ning londo teko kene ala gedhe wis pun lahir. Wis ala gedhe ora ketrimo lahir. Londo ke pun tekan. Pripun, Mbak niku, Mbak? Riyen niku, Mbak. Sampai wedi mboten? Ora, ora wedi. Lah mboten anu. Iki lho liwat tekalan iki kok ana ngrum bengono. Golek jareke nek-nekne wong duwe anak lanang. Dijaluk digowo. Tukurane bocah lanang cilik ngono agak gedhelek ne. Rondo arak-arakan sak kowe-kowe ngono. Iya. Jo rame-rame ning rondo teko kene ya tenan ngono lho untuk bendina. Ngubengi desa iki. Gak nek yen perang-perang. Heeh. Ya nggowo ampes tolong ngono kae. Gak ya nyabrang kene iki tuh pos sawah kono metu triti saku kene iki rono-rono. Dadi riyen niku anu Mbak nggih. Terone iki arep turu mboten jenak nggih. Yo, malah patut arep tambekang ya kok. Wani ngono lho. Ya Allah, zaman biyen ya kok. Yo paman kok piye to. Yo malah kudalah ning ngapura nek nggih bakne wong cek biyen ngono. Tenang saka iki ya kuwi ketok nangis ora ning panganan ora ning sandangan ora ning kaya pon. Terus mbak anu aku ke mbak napa niku Mbak? Stok wong dibelai ke sepiro. Kula mboten dereng ngertos Mbak. Anakku bayi telu ya gestok jaman gestok wong dibelai dipotoki ning Gunung Srandil. Anakku bayi telu. Uang ke apa wong wani metu liane gondrilek nang jero omahe jaman gestok iya ya wong TKI nggih dibelai motor niki kayaknya nang ikan Srandil dibelai ngono dipotoki ngono dik biyen anakku sing bar bayi telu wis ora nang wong wani nang kok mak dangu ngono sore nang wong wani. Gak wong. Ya berarti mboten medal-medal ngoten niku riyen, Pak. Arek metu wong kok ngono kuwi wong agak PKI wong nyantongi bedil golek wong sing wong sing nakal-nakal kuwi dijumoki kuwi ora wani. Patut ora rambekang ra wani, ra wani rambekang. Tenan ana kurang ngerti sipu. Mbok teku nek sak basaku ngono wis pisan. Tepuk orang sak basaku ngelalu jaman ketok, jaman gamblong, jaman londo
aku sano wis ngeri Mbah. Yo yo ngerane sak jajarku ngeri tenan iki jaman dek piye. Berarti sik bocah saiki niku sik mulya Mbah ya. Wong saiki kan mulya wis mulya panganan mewah, kendaraan mewah. Nggih. Omah mewah nyapone. Dek piye iki omah-omah ge gedhe-gedhe iki wong gedhe-gedhe kaya apa ngono wong kapurung. Janine wong sawang kene iki nek wong liyan iki ya apik-apik. Ngono nek wong kene iki ya ngene iki omah-omah ya ngene iki. Ya Allah, mas, wah, ini tak pian. Nangis dengan itu. Kok ngasih ane wong suntik, ngasih ane wong anu ke sore ane suntik, anguran ane apa? Karena pami sakit ni, aku terus tambah ni. Suwok ne? Oh, berian ni aku nampung suwok. Iya, suwang. Kok enggak ane wong suntik, kok saiki dia pian wong. Baik ni, kerana zaman ni suntik, kerana zaman ni peran, zaman ni apa apa. Aku kira sing sing lakon. Ya yes, ngono wae kesane ngalih alhamdulillah. Nggih. Oh, saiki ki mewah sembarang mewah, sandangan mewah, kendaraan. Dek biyen ki wong sak desa kapuran sawang iki pokoke wong dipit. Ora wong. Ora nang tenanan blas. Mbok nang ngene iki gadah pit kene wis sugih ya, Mbak. Sugih, mbok nang ngendreng iki nek ana wong dipit sak desa iki lingkungan sawang iki tekan pinggir kali kono. Tenanan aku langgir kalau ikut padahal pit loh gak okay. Saiki mobil ini salah orang ya sifat rumah kondaran itu di mobil oke okay. Yuk ngeriin aku ngenes ya mbak ngomong itu nang gue ini zaman bian ini buat aku obukmu bukmu pada arah cacarku kalau si anu nomnya pas si nem pak oh si nomnya yang jawa ini si nomnya kayak nuan saya pun jenengan ini kok mboten enten bathi niku napa nyambah nang ninggal ngono lho biyen kakek kok ya baro anu ya rene lho la kuwi putune ning kono kuwi ngon puteng kan omah kuwi putune lho sak niki jenengan jambakan iya gak anakku wedok sing barep ning omah ning Klambong kono kalau sekolah Klambong kae kan nek ratane ngono kan ngono nggih nggih la piye wong kon baturin bayo ra gelem gak sing kono ku anake loro. Lah anune sakniki napa jenengan, Mbak? Aktivitase kerjane apa nun jenengan apa? Kerjaku. Engko nek usum tandur, usum matung kaya tidak sing nom-nom ka aku ya mangkat, nek ora tidak aku ya isin ora ganggu darane wong tuwek ngene. Nah, napa sik sik kiat jenengan? Ijek, nek guru mulo rabuk lur-lur-lur lah pinter matun. Lah aku dek inge sedina esuk karo sore jebol suket nang sawah kono. Suketku Pak Pare. Engko nek tidak nek janjine nek tidak wong nom aku ya mangkat nek ora tidak aku ya isin nek ngundaran wong gak ngayal nek ayo kurang wong ngono ya gelem aku. Ya sing penting oleh. Heeh sing penting iya iya lho sing penting ya ya oleh titik-titik mah ya kena-kena nggih nyambung umur nggih tuku lombok nggih tuku uyah. Nek janjine nek usum usum kerjaan lha usum kerjaan ben dorong mlebu metu dorong golek kayu. Lek resep nyapa gak nggae panganan sing godhok banyu sing godhok berat lha nyapa wong tuwek mboten open-open bae bu kurang open apa open apa basa bahan nang reneng sing sing sinung wedhus ke bahan nang wedhus ra duwe sak anu pitik ya ra duwe kon duwe ya kon mlebu metu ya wong sipak aku iki nah mlebu ya sipak iki metu ya sipak iki gak olah-olah ya pangan dhewe. Yes, yang penting sehat. Iya, yang penting aja cuma anak kuat selamat sehat. Yeah, tapi orang putune yo kon batu yo ora gelem. Putune lu kono kan kono loro lanang kabeh. Sing sitok wis kerja sing baru bayar kakangane. Lah sing tak adine sekolah Klambong. Cek mboke kerja ning kae ning warung teh. Nggih. Warung kulon tetep sekali. Kadang kula niki nggih anu, Mbak. Sakjane iki nggih prihatin ya. Prihatine niku pripun cah sakniki kan nggih istilah urip iki penak nggih Mbak sakniki iki tapi yo maksudnya sik kurang trimo ae kaya cah saiki jamane mbok kumbahku biyen cah saiki ngelingi jamane perjuangane biyen ngoten niku nggih biyen kesuk mungkin golek uwi mbok kumbahku ge golek uwi golek suwek gak kutik dam kumpul panganane tenanan kurang abis iku kabeh kaya ning dhuwur sak upil, kaya engko nek beras kaya kur sak tengah cingkir iku ngene sing dicak cilik kaya ning suwur, kok nyapa ngesuwur dhewe. Ngene kok ngono kuwi. Ya sak sampean piyen. Ya saiki beras iki salah ora. Kaya nek ngombe wedang,
gulane gula tebuke semene sik dudik di anu ngono sik cantik peteli ngono sik cantik kaya ning ngene iki gula coklat ya yo patah kok saiki komune iki mewah kurang mewah enak kurang enak nggih sik kurang trimo apik kurang apik ya Allah. Ya, benar zaman-zaman sini atau zaman jahiliyah ke Bien. Nggih. Saat itu zaman Islamiyah, rek. Lah itu rek, pas ya. Pas lah. Zaman jahiliyah atau zaman Islamiyah, rek. Ya, kira ya, apa-apa mewah kabeh. Nggih. Di Bien, yang tau jenis itu. Bibi. Lampu yang buat renek, kan, kira sih, Mbak. Renek. Ublek. Ublek. Kalau orang mantu ke sak grup rombongan itu. Mantu gedeng-gedeng itu dimare dimar ebeng kuwi kali nang dimar tebeng cantolne nang cagang paku ngono kalau terus engko mbuat rojing rodok gedhe dene dimar gantung metungan iyup-iyupe ngono wis demen kaya mbuh kek omah ngono ki separuhe nggih dileti ronoke nggih jagungan wong lanang selawatan ya kek sing separuhe kene wong wedok ya ngono lho kek dimari kene dur lawang ngono ke demen wis pembuke karo diselawatan ge nyapo-nyapo kersane arek ketok saiki ketok to ngono iki mboten mbah sumpek mbah lha ya ketok ngono iki saiki mboten alah kusane ngapura tenanan ublek ngaji ke ublek ublek ngono iki sing mene iki gak sing kumpul semua buwek ngono kaya ublek kayak ne tengah ngene iki saiki gelem to ngaji kok ngono ya dah ya untung jamane biyen butuh aku ngaji. Anggur bakal cici jual kau nak ublek. Wah, lakon tak biar tak nak cik omong nanti tak lagi sini sini mas. Tapi nggak hebat loh mbah. Perjuangannya wong biyen ni bu mbah. Yo sak hebat hebat eh. Thank you. Wah, aku mana tak selamat. Omah dah aneh neng anu wong omah mbahku cici biar mama mbahku yo terus mbahku terus anu mbah. Bar mbahku medun yang mbokku, bar mbokku medun yang aku iki. Griyone iki. Iya ya ning kene mandek ning kene ke selawas ya ning kene ya. Ya sing ngene iki. Pas aja pian mati ndul tak mati ndul kae nggon nyadiku kan bar yang mbah kae diarep ning alor, omah tak arep ning alor ya karepmu aku yang ngusar mesti bobol niku ngarep alor kuwi. Ya mbah pun nggon anakku kuwi niku kuwi. Wah. Ya pesen-pesene kanggo bocah-bocah sak niki napa mbah sampean mbah pesen-pesene ben supaya cah sak iki apik ben eling karo jaman biyene ngoten niku mbah pesen-pesene kanggo bocah-bocah sak iki lho mbah maksud e pesenane nggih yo ben supaya ben dadi wong bocah sing apik generasine sing apik pesenan panganan apa pesenan yo mesti ucapan, omongan dari kanggo cah, tuturan kanggo wong saiki. Oh iya pesenane yo bocah iki saiki iki yo muga-muga iso ngaji, iso pinter, iso ngibadah. Nggih, amin. Ben dadi bocah sakinah, mawaddah, warahmah, sing istiqomah, rumah tanggane istiqomah, sakinah. Ngono lho Mas saiki iki. Nggih. Muga-muga ya kuwi. Yo kowe tak dongakne rumah tanggamu istiqomah. Amin amin amin. Rezekimu kathah barokah, kena iki sanggung ibadah. Ngono lho. Amin. Syukur ngono kuwi isane apa wong tuwek. Lah nggih, penting dongane. Donga niku sing luweh mutajab, Mbah. Ya ngono kuwi isane apa to, Mas? Mas. Nggih. Bocah sekolah-sekolah yo men pinter. Men besok men warga nih bu epae ya yo amin nggih dongakno kula mbah nggih muga-muga tak dongakne anakmu muga-muga pinter nyambut gawe lancar mboten lali jenengan nggih ora lali nyapur lali bae muga-muga le kerja muga-muga lancar amin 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 nek nggih sanggup ibadah turah nggih tuku sawah nggih sanggup bocah sekolah. Sekolah anaknya muka-muka pinter, menjadi bocah sakinah, mawadah, warohmah, istiqomah. Yang menikuhi, apa? Aku kejek pian urati sekolah nih lho. Anu mas yang, sekolah kelas loro. Gak mbak aku ke loro, gak yang sergini makku rasa sekolah rita, enduk ngaji woy mbak. Aku bareng ngaji ke kono, yang mbak ayuku tidak ngaji yang gue mbak kacing rambung kono. Tadi ini neng kono kiri, aku terus pak neng kono. Kon nyuapo nyapo yo kon ngomong yo kon masak yo kon nyapo ngobati oke
kuwi ngasih gede, mulai mesti dadekne manten ya kuwi sampai ang sampai gede, dek pian kene wong dek cah dek pian kene rong gede-gede apa dek dadekne manten umur 15 20 dek pian kok ora sok cilik-cilik gede-gede. Kudu nek ngentet ra nek aku tak akoni kudu kelas kelas lurus kita do apa-apa. Oke guys, ini tadi perbincangan saya sama Mbah Wiji ya, Mbah Wiji dia hidup sendiri. Tapi anak-anaknya ada di sebelahnya Mbah ya. Anak-anaknya dia ada di sebelah. Ya gini keadaannya Mbah Wiji, orangnya sudah tua tapi masih sehat. Oke, saya Selamat Arpon Arek Ponorogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.